pepujaning ati suarane kok mentos kaya ngene wong nandang asmara raosipun kados pundi menika Kang Mas apa to awakku dhewe do Gusti atuh Jawa Togong welas ono mringwak kayak suarane Mas Mono kapan kasembadan jejeran wong ayu matur suwun Kang Mas umpama wajane nggih kok bingung kapal iso kapal gene ditumpaki anggere pancen rumah sana tumpak-tumpakan tanpa prau sasar ngelangi Mas ngelangi dan pepetri ora patek pinter saiki ngerayu ora patek pinter idam mesari as lah kaku sing lanang e iya kok Mas aku apekan ame beduk ngono heeh suaramu apik lho Mas tarik Mak buka celuk nggih sewa wong manis tasah kumandil ing kanku ing kene terang karo ngilo apa tik sira Mas citra ribut terserane mongko Kang Mas katresnanku Mirunggan ngatur sedang undangan ngaturaken supir rawuh supir santen ngaturan lenggah wonten bangun balik dari bersama Sumatera. Pun wonten imbang ana katresnan. Nggih. Mboten. Sampun. Sapana
karo turu. Ngono iku ndak irama apa? Kona Iya. Oh, angel kok. Kendange anu weton Suromenggolo, Mas. Lenenan. Oi. Yen mamajiak hemeng karto jano. Iya. Wedang kopine metu. Kandhani kok. Enak, halus gedene. Audionya apik lho Mas iki. Lho ST kok. Aku ya ST kok Pak Mas Jae. ST kok apa kene ST. Lah iya napa Ini iki hasil dari YouTuber kondang iku bayarane per bulane hasil YouTube. Hiper. Nah, nek kowe hiper Mas. Lah luwes sekabiane iki hiper mangan tok aku. Pacita. Iya. Selutak. Nasutan tanah panas, aling aling aling, capek gono. Oi, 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 oi. Ari asane piye? Mati kabeh Mas, kok tembaki kabeh. Iki warok modern. Oh iya Pak, warok zaman no ya. Oh ya. Oh ya. Oh ya. Ya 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 ya. Waduh, kaget lah. Kaget. Atos, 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 ya, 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 ya.
enom. Alah lelaki juga kena dengkek umat. Alah. Ambek aku. Ngono kok ape? Ya pantes nek ditinggal bojomu Mas kandhani ya. Dudo Mbak, monggo nek ana wonten Mbah Buyut lho wis anu. Ngono. Inuman Eh. durung ya. Nadyan ya urung Nadyan wadon miwah Arane alon. Yo Hinung mane banyu
suli coba takonono Gendong mangan rawuh kul rawuh tempe wis mestine aku yo rawuh tempe yen sehat ben esuk aku dede kewajibanku aku ngancani dede gendong bokek sithik pirang duwe duit dede cepet-cepet nonggo tak utang kirko munggah kene dik kepenak ra kepenak darling mati urip barengan selawase yo tarik yen dong lunga bareng karo aku rawong ayu kowe jur kepiye babar pisan aku ra seneng blas nek sing iki paling-paling mau lirik sithik wae asih tak mumet mergo masuk angin apa kowe yo sago ngaromi mas rosok tak keroki banjur tak pijeti nganti kowe mari yen pancara kesikilku kesandung waktu tak tampani watune tak suwadi yen nang dalan ana priya cilik nggodha aku rada titik yen wonge gedhi tak kampeng tinggal mlayu itu pada anak liyang manjur semaput banjur aku ora melu semaput adek ngomong aku nang iki semaput tak takoki pol-polan kudune dungono ya tenan mati urip karo aku wani sumpah saksine langit bumi yo sing gak pasang rungono pitakonku cinta aku sagur larani bisa kondisi mati apa kowe sanggup mati dhisik ditakon aja aneh-aneh marake angel nggonku mangsuli Derek Tresno ditakoki ya bingungi lho iki lho Mas Derek piye lho Derek aku kok ketho kowe tenan lho kowe kok bingung dhewe lho nek ngono kowe mati dhewe aku tak urip dhewe aku wah aku rong sempet maca kowe wis ngono dhisik aku jane sing tak waca sing pol-polan iki sik Dik. malah kowe ora kondo-kondo Sadu. Seliramu rakyat kelingan janji tresno. Ya, oke, siap, ora apa-apa. Heeh. Ya ora apa-apa, lha ki melu untuk 50 kok. Apa apa? Alah, tak Buacok salahno malah. sampe ngene aku kok gregeten. Aku mau duwe, ya. Nggih, monggo Oke. Mak Grum Piang Nyalong Flores. Semanggi. Amit. Ibu Sutarmi mangga derek mriki, Bu. Mangga. Padha abane iki mangga. Seliramu
bahagia selalu buat Mas Mono beserta sang istri. Langgeng sak lami-laminya. Wasai. La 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 la. Ewer-ewer. Dremet. Serang ora ya kelingan. Janji tresno nalika semanak. Ngapak ya, ngapak ya. Sih kita sih tansah rerentungan kaya misalnya mentono Satina rasa sesano upama bisa lawan seliramu pancen ora ono pisah lair lan Wong manis kandilane atiku. Piye-piye aku manut sliramu. Yen ngarep takon isi atiku. Kabeh mau yo mung kanggo sliramu. Wong ayu sinawang tambah ayu. Yen kelingan aku ora bisa turu. Yen nganti lali janji-janjimu. Bisa-bisa awakku dadi guru. Kowe ngerti Ria pencilaan? Iki termasuk olahraga. Biasanya nek ape bal-balan kan pemanasan. Iki mau termasuk pemanasan. Belum tanding are. Urung ngebengi. Iya. Urung jek kesel. Saya Ayo. penggawean oleh. Bacut. Aku arep sediluk no. Kalali rina wangi mundur. Oh Esemu saya suwe saya raposani yen aku seliramu. Matur suwun sanget Mas Mono Mono, kalian terima kasih. istri, HP ya. karo ketinggalan, Terima ya. kasih.
bocah ora gembek, ora nangisan.